Injil Lukas bab 4. Yesus kang kapenuhan ing Roh Suci kundur saka Kali Yordan banjur kapurukake dening Roh Suci menyang ora-ora samun. Ana ing kono lawase 40 dina lan banjur kagudha dening iblis. Sajrone ana ing kono iku panjenengane ora dahar apa-apa. Sarta sawuse iku kraos luwe. Iblis nuli matur marang Yesus. Amargi panjenengan putranipun Allah, sumangga sela menika kadhawuhana dados roti. Paring wangsulane Yesus, ana tulisan mangkene, uripe manungsa iku ora mung saka roti wae. Iblis tumuli nambut Yesus munggah ing papan kang dhuwur sarta ing sakedhap netra. Banjur nedahake saking kraton ing jagat marang panjenengane. Iblis nuli matur, panjenengan badhe kula aturi pangwaos menika sadaya dalah kamulyanipun. Awit menika sadaya sampun dipun pasrahaken dhateng kula, saha kula saged nyukakaken dhateng sinten kemawon ingkang kula kajengaken. Milanipun menawi panjenengan nyembah dateng kula, sadaya menika badhe dados kagungan panjenengan. Nanging Yesus paring wangsulan, ana tulisan mangkene, Pangeran Allahira iku kang kudu sira sembah, sarta iya mung panjenengane iku kang kudu sira bekteni. Sawise iku, iblis tumuli nambut Yesus menyang Yerusalem, lan kaju menengake ing payoning padaleman suci kang dhuwur dhewe. Banjur matur, menawi panjenengan putranipun Allah, sumangga kula aturi anjlok saking riki, awet wonten seratan mekaten. Tumraping sira, panjenengane bakal dawuh marang para malaikate supaya rumeksa marang sira, lan iku bakal padha nadai sira ana ing tangane, supaya sikilira aja nganti kesandung ing watu. Yesus paring wangsulan, ana pangandika mangkene, sira aja nyoba marang Pangeran Allahira. Iblis sawuse mungkasi saking panggodane, banjur mundur saka ing ngarsane, golek wektu kang cocok. Yesus banjur kundur menyang Galilea kanthi panguwasaning Roh. Ana dene pawarta bab panjenengane iku tumuli sumebar ana ing wilayah kono kabeh. Nalika samono panjenengane memulang ana ing sinagoge kono, sarta saking wong padha ngalembono. Yesus nuli rawuh ing Nasaret, panggonane nalika kagulo wentah, lan kaya adate, bareng dina sabat banjur rawuh ing papan pangibadahe, sarta jumeneng arep maos kitab suci. Nuli diaturi kitabe Nabi Yesaya, bareng kabuka, perangan kang kawaos surasane mangkene, Roe Pangeran ana ing aku, awit panjenengane wis njebati aku, kadawan martakake kabar becik marang wong-wong miskin, lan panjenengane wis ngutus aku supaya martakake luare para tawanan, sarta pulihing pandelenge para wong buta, ngluwari wong-wong kang katindes, ngundangake yen taun rahmate Pangeran wis tumapak. Sawise mangkono, kitab banjur katutup, kaparingake maneh marang kang kawugan, nuli lenggah. Wong kabeh kang ana sinagoge padha mandeng marang panjenengane. Yesus banjur wiwit paring piwulang pangandikane, ing dina iki sajrone kowe padha ngrungokake pangandika mau wis kelakon. Wong kabeh iku padha menerake panjenengane apa dene padha kairaman marang endahing pitembungan kang dingandikake. Banjur padha alok mangkene, apa iku dudu anake Yusuf? Yesus tumuli ngendika,
kowe mesti bakal ngucapake paribasan marang aku mangkene. He dukun, warasno awakmu dhewe. Kabeh kang padha dakrungu bab kang wis kelakon ana ing Kapernaum, iku uga tindakno ana ing kene, ana ing tanah asalmu kene. Lan pangandikane maneh, aku pitutur marang kowe. Sanyatane ora ana nabi kang kajen ana ing tanah asale. Sarta aku pitutur marang kowe, lan pituturku iki nyoto. Dek jamane Elia, nalika langit minep lawase 3 tahun 6 sasi, kang jalari anane pailan kang gegirisi ana ing satanah kabeh. Sanadyan ing Israel akeh randane, ewa semono Elia ora diutus menyang ing salah sawijining rondo-rondo mau, nanging menyang ing omahe rondo ing Sarfat, wilayah Sidon. Apa dene nalika jamane Nabi Elisa, ing Israel akeh wong kang lara kusta, nanging siji wae ora ana kang kabirat najise, kajaba Naaman, wong Siria. Bareng krungu kang mangkono iku, wong kabeh kang ana ing papan pangibadah kuno padha nepsu banget. Banjur padha ngadeg, Yesus digawa metu menyang sanjabaning kutha, terus didabyang menyang perenging gunung kang ana kutane iku, supaya panjenengane dijorokake saka kuno. Nanging panjenengane banjur tindak ratas ing tengahe wong-wong mau jengkar saka ing kuno. Yesus banjur rawuh ing Kapernaum, yaiku kutha ing Galilea, sarta ing dina Sabat memulang ana ing kono. Wong-wong padha kairaman krungu piwulangi amarga pangandikane kanthi panguwasa. Ing papan pangibadah kuno ana wong kang kasurupan setan, iku nguwuh kanthi swara-swara, "Yo Yesus saking Nazaret, menopo urutan panjenengan kalian kaulo? Menopo rawu panjenengan badhe nyirnaken kaulo? Kaulo mangertos, panjenengan menika sinten? Inggih menika ingkang Gusti, utusaning Allah." Nanging banjur ditukani dening Yesus pangandikane, "Menengo, metuo saka wong iku." Wonge banjur kabanting dening setane ing satengahing wong akeh. Setane nuli metu lan babar pisan ora njalari larane wong mau. Kabeh wong padha eram, banjur padha rasanan, "Tembunge kok ngidapi-dapi banget. Anggone ndawi kalawan wibowo lan panguwasa. Temahan roh-roh reget padha metu." Pawarto bab panjenengane iku banjur sumebar tekan ing endi-endi ing wilayah kono. Sawise iku, Yesus jengkar saka papan pangibadah kono lan tindak menyang omahe Simon. Nalika iku, ibune maratua Simon lagi lara panas banget. Banjur disuwunake pitulungan marang panjenengane. Yesus nuli jumeneng ing sandinge, nundung panase. Wasono, panase banjur ilang. Wong wadon mau nuli tangi lan ngladeni para tamune. Bareng wis surup, wong-wong padha nyuwanake kang padha nandang lelara warna-warna. Iku genti-genti padha ditumpangi astane, temah padha dadi waras. Setan-setan uga metu saka wong akeh kalawan bengok-bengok. "Panjenengan menika Putranipun Allah." Awit padha mangerti yen panjenengane iku Mesias, nanging banjur didukani ora diparengake kandha mangkono. Bareng wis esuk, Yesus miyos lan banjur tindak menyang panggonan kang sepi. Nanging wong akeh padha nggoleki lan iya ketemu. Kabeh padha mudidaya nggundheli Yesus supaya aja padha ditilar. Nanging padha dingandikani, "Injile kratoning Allah iku iya kudu dak wartakake menyang kutha-kutha liyane. Sabab iya iku prelune anggonku kautus.
panjenengane banjur memulang ana ing papan pangibadah ing Yudea.